bener ke kudunge. Ini delok kudunge. Goreng tempe nyong. Lah kudunge Tempe kaya opo ke. Riko ke rambutnya rung disisir po yo. Kok ora dikareti dene. Jangan aja oke. Dupuri tok. Ya, aja oke. Rene tak sisiri rene. Ngadeg nang kene. Ngadeg tak sisiri. Nah, wis bedaan po urung? Kok raine rung bedaan? Oh wis kok. Wis. Iki kok ora nganggo disalin sih? Ana bola ban calin. O kang plekecek. Oke napa plekesek? Nek salin kan wangi, Mbok. Bariki arek rende Riko. Aturu. Aturu. Nah kok penak temen sih? Rare wangi nyong jangan. Jangan opo. Tak jangan ke bening. Lawe nganu ya. Jane kowe sing rawi sing lembut. Oh, kurang lembut ya. Aturu. Engko cak-cak turune. Aja turun dhisik ya. Kae reta kae ya. Udah wong liya ya. Ngerti? Duk reta kok. Molor. Wong elor. Kok Riko ora apal karo reta sih, Mbok? Rapal. Ya wis ngaso ya, nyetak masak ya.